Drenggo sejati. Kudu wasiat BM Audio. Matur sunes. Kawan ada Indonesia berkawan senada. Ibu Yanti. Piye kabarmu Pasukan goyangnya yo. Ayo Des. tulis lagu kowe muga-muga FYP kowe iso ngrungokke. Ayo kakak Untukmu setak ngomong pati rasa anget Gusti tulung paringon ketemu raketang sedelo ingin bejo wis ra apa-apa sana yo yen ditekan saiki yo